Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal suwiji. Sifati fi sunanis salami kang tetep ing dalem jelasake piro-piro sunnahi salam. Iku ya. Wa akmalus salami utawi luweh sempurnane salam iku assalamu alaikum warahmatullah. Tembung assalamu alaikum warahmatullah. Duna wa barakatuhu ing dalem tanpa lafat wa barakatuh. Minimal salam di dalam sholat adalah assalamu alaikum. Adapun sigat yang paling sempurna adalah assalamu alaikum warahmatullah tanpa wa barakatuh. Sebagian ulama berpendapat sebagaimana yang dituturkan di dalam kitab At-Tuhfah, jika sholatnya adalah sholat jenazah, maka ada sebagian ulama yang mengatakan salam itu dengan ditambah wa barakatuh. Maka kita kadang-kadang mendengar imam sholat jenazah utawa sholat ghaib iku mari Jumatan salame ditambahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang ada ulama yang mensunnahkan penambahan wabarakatuh, tetapi menurut Al-Imam Ar-Ramli dan selainnya penambahan wabarakatuh ini tidak disunnahkan secara mutlak, baik di dalam sholat jenazah, lebih-lebih di dalam selain sholat jenazah. Wa yusannu lan disunnataken apa taslimatun salam sifati saniyatun kang nomor loro. Wa in taraka senajan to ninggal ha ing taslimah saniyah sapa imamuhu imame makmum lil ittiba'i krono arahi manut. Kenapa? Gak bisa loh. Wa qad tahrumu lan terkadang haram apa taslimah saniyah in arada lamuno anyartaka akibal ula ing dalem sakwuse taslimah kang pertama apa munafin perkara kang nafiake, tegese nafiake maring salat. Sifate munafin ka hadasin kang tetep kaya dene hadas wa khuruji waqti jumu'atin lan metune waktu jumu'ah wa niyati iqamatin lan niat mukim. Salam kedua hukumnya adalah sunnah, bukan termasuk bagian dari rukun sholat. Rukun sholat mung salam sing pertama, salam sing kedua hukumnya sunnah. Bahkan terkadang salam yang kedua ini bisa menjadi haram, yakni ketika setelah salam yang pertama seseorang itu sudah melakukan hal-hal yang menafikan sholat. Contohnya hadas, mari salam pertama ngentut misalnya, atau dia melakukan hal-hal yang menafikan sholat yang lain, maka diharamkan untuk melakukan salam yang kedua. Ora oleh hukume haram. Wahya utawi taslimah saniyah wa illam takun iku wa illam takun senajan to ora ono apa taslimah saniyah ora ono iku juz'an bagian-bagian minas sholati saking salat illa annaha kejaba sak temene taslimah saniyah iku min tawabi'iha
tetep saking pira-pira perkara kang anut ing salat wa mukammilatiha lan pira-pira perkara kang nyempurnaake salat wa yusannu lan disunnataken apa fasluha misah taslimah saniyah anil ula saking taslimah kang pertama. Salam pertama karo salam sing kedua dipisah dengan saktah, diam sebentar, menang dhisik dikang baru kemudian melakukan salam yang kedua. Wal ibtida'u lan disunnahaken ngawiti tangkapan ya, jalan wal ibtida'u lan disunnahaken ngawiti bihi kelawan salam ay bis salami tegese kelawan salam fihi ma ing dalem taslimataini salam loro yakni salam al-ula dan salam saniyah tingkai uang mustaqbilal kiblati halih wong kang madhep kiblat biwajihi kelawan wajai musalli amma bisadrihi anapun utawi madhep kiblat kelawan dodone musalli iku fawajibun mongko wajib. Maka ketika memulai salam wajah kita masih dihadapkan ke arah kiblat. Disunnahkan wajah kita tetap menghadap kiblat sampai ketika kita mengucapkan mimnya lafaz alaikum, assalamu alaikum. Iku syarat minimal madhepe dodo nang kene kiblat. Nek wis mari alaikum maka sudah tidak ada kewajiban untuk menghadap kiblat, baik dengan dadanya. Sebab hakikate wis mari salami. Wal iltifatu lan noleh fit taslimataini ing dalem salam loro bihaitsu yura kelawan sekirane ditingali apa khadduhu pipine musalli sifate khad al aymanu kang tengen fil ula ing dalem taslimah kang pertama wa khadduhu lan pipine musalli sifate al aisaru kang kiwa fisaniyati ing dalem salam kang nomor loro. Nek salam nek noleh sing rodok nemen, bahkan dikatakan oleh sebagian ashab hatta yaro khaddaihi man an janibaihi, kira-kira wong sing nang samping iku iso ndelok pipi kanan dan kiri kita. Ya, sana jalan-jalan. Hah? Ya, nggak apa-apa, jalan-jalan ke rumah Bauti sana, rumah Bauti. Ya. Jadi kira-kira wong sing nang kanan dan kiri kita ketika kita salam dilihat dari samping tentunya itu bisa melihat pipi kita baik dari kanan atau kiri pipi kita. Jadi salame yo sempurna, cara noleh nengen sempurna, noleh ngiwa yo sempurna. Atau minimal yo ketok pipi tengene. Wong sing sebelah tengen iso ndelok pipi tengene, wong sing sebelah kiwa iso ndelok pipi sebelah kiwane. Iki kitab iki semua amalno. Wes luar biasa. Iki digawe kok idah awakmu mulang nang ngene kampung wae turah-turah pisan. Kita iki. Turah-turah sangat baik. Lil ittiba'i krono arai manut. Wa yusannu lan disunnataken lahu kanggone musalli apa ayyakuna yen to ana sapa musalli ana iku nawiyan wong kang niat bitaslimati kelawan salam sifati al-ula kang pertama
ma'a awalihi sertane kawitane taslimah ula niat al-khuruja ing metu-metu minas sholati saking sholat khurujan krono arai metu min khilafi man saking khilafi wong tegese ulama sifatim man aujaba kang majibake sapa man ha ing niyatal khuruj. Nek nang kene takrib iku lak termasuk rukune salat. Niyatul khuruj, jadi nalikani salam sing pertama karo niat keluar dari sholat iku nek nang ngene takrib. Makanya didhawuhna khurujan min khilafi man aujabahu, sebab ada ulama yang mewajibkan. Begitu pula at-taslimah as-saniyah itu juga ada sebagian ulama yang mewajibkan, sebagaimana Imam Ahmad bin Hanbal itu berpendapat salam yang kedua itu hukumnya juga wajib, yakni rukun sholat. Amma launawa, anapun lamuno niat sopo musalli qabla awwaliha ing dalam sadurunge kawitane taslimah ula fa inna sholatahu mongko sak temene sholate musalli iku tabtulu batal opo sholat. Misalnya niat metune kok sadurunge salam, misalnya mari tasahud terus niat aku niat metu sholat, niatul khuruj, maka batal sholatnya. Au ba'da awwaliha utawa ing dalem sause kawitane taslimah ula. Misalnya nang tengah-tengah salam assalamu alaikum terus kait niat kula niat medal saking salat fa innahu mongko sak temene keadaan sak temene iku la yahsulu ora hasil lahu kanggone musalli apa aslu sunnati asale sunnah wala yadurru lan ora bahayani apa ta'yinu ghairi salatihi, nyataake sak liyane salate musalli khotoan kelawan luput salah bi khilafihi kelawan bedani ta'yinu ghairi salatihi amdan kelawan sengaja fa innahu yadurru. Di antara sunnah-sunnah salat yang mungkin jarang kita lakukan yaitu niat keluar dari sholat pada saat bersamaan dengan awalnya salam yang pertama. Nah iso diamalno, nah iso pisan-pisan lah diamalno lah. Satu kali saja diamalkan. Apa neh mulai tok ulangno. Apa mulai tok ulangno. Semanfaat. Makanya ilmu itu modal sing gede. Ilmu itu modal yang besar. Makanya Al-Hafidh Ibnu Abi Dunya itu punya kitab namanya Al-Ishraf fi Manazilil Ashraf. Itu diceritakan bahwa dahulu Sayyidina Umar Ibnul Khattab suatu ketika pernah keluar untuk mengadakan suatu safar. Berjalan Sayyidina Umar. Maka saat Sayyidina Umar berjalan dijumpai ada seorang laki-laki yang berjalan dengan angkuh. Laki-laki itu berkata, "Anabnu Bathai Makkah." Aku ini anak kandungi kota Makkah. Yakni dia menisbahkan dirinya pada Makkah, tanah yang mulia. Seseorang menisbahkan dirinya pada satu yang mulia, maksudnya berarti saya juga orang yang mulia. Wah, aku itu wong Mekah asli, wong mulia. Maka kemudian Sayyidina Umar mendatangi orang tersebut. Sayyidina Umar berkata, "Iyakun laka dinun falaka karumun." Kalau kamu memang orang yang memiliki agama yang baik, baru kamu itu orang yang mulia. Wa iyakun laka aqlun falaka muru'atun. Atau setidak-tidaknya kamu itu memiliki akal yang baik,
kamu menjadi orang yang berilmu, kamu menjadi orang yang faham terhadap permasalahan-permasalahan, utamanya permasalahan agama, maka ya kamu akan menjadi orang yang mulia. Atau setidak-tidaknya wa iyakun laka malun falaka syaraf. Nek gak duwe bondo, nek gak duwe agama sing apik, ilmu sing apik, setidak-tidaknya kamu memiliki harta yang bisa bermanfaat untuk orang lain, maka kamu bisa menjadi orang yang mulia. Wa illa fa anta wal himaru wahidun. Tapi nek awakmu agamane wis ora apik, akale wis ora apik, bondone yo ora apik pisan. Fa anta wal himar wahidun, maka kamu dengan himar itu sama saja. Sing bedakno dhewe karo himar apa? Ilmu. Himar kira-kira gak tahu ngaji himar itu ya. Nah, makmu kan ngaji, kita semua mengaji. Maka dengan ilmu ini kita akan menjadi mulia. Makanya dawuh para ulama ing dalam suwijine tafsir nalikane nafsiri yarfa'illahu alladhina amanu minkum ay bidarajah bimanzilah, Allah akan mengangkat derajat orang-orang yang beriman dengan satu derajat. Walladzina utul ilma darajat, kemudian mengangkat derajatnya orang-orang yang ilmu dengan beberapa derajat, bukan hanya satu derajat. Ay bimanazil bidarajat, ditinggikan derajatnya oleh Allah dengan ilmu. Makanya ngaji Mbah Kung mulya ya kelawan ilmu. Mbah Kung iku biyen ya ora duwe apa-apa. Sampai Mbah Kung biyen niku kate ninggalno Jawa, kate merantau nang kene Sumatera pundi ngono. Tapi wong pancen wong duwe ilmu digandoli karo wong-wong sampai diwehi tanah. Ampun dikon nang kene ae. Sebab apa? Ilmu. Maka kamu juga seperti itu. Golek ilmu gawe modali kemuliaan. Nek wis itu ilmu, kalau sudah dapat ilmu jangan lupa dengan gurunya. Makanya nek ulama sing jenenge Imam Sya'rani. Imam Sya'rani, Abdul Wahhab Asy-Sya'rani punya kitab, salah satunya adalah Al-Minan Al-Kubra. Salah satu hal yang dibanggakan oleh Imam Sya'rani di dalam kitab tersebut dikatakan wa mimma an'amallahu ta'ala bihi alayya syuhudi fadla muallimi alayya walau balagtul ghayata fit taraqqi. Yang dibanggakan oleh Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani di antaranya adalah kenikmatan yang telah didapatkan oleh Imam Asy-Sya'rani dari Allah, yakni syuhudi fadla muallimi alayya. Aku tetap meyakini dan menyadari keutamaan guruku atas diriku. Meskipun aku sudah menjadi ulama yang paling terkemuka pada zamanku, misalnya mus dadi wong paling top ing dalam zaman ini, misalnya, tetap tidak mengurangi keyakinan kita bahwa guru kita memiliki keutamaan-keutamaan atas diri kita, memiliki fadilah-fadilah atas diri kita. Sebab apa? Sebab awak dhewe koyo ngene iki yo barokah guru, diulang karo guru, ngaji yo nang guru, apa nek awak dhewe ora pernah mbayari guru. Faman nasiya fadla muallimihi alaihi fahuwa laim. Nah enek santri terus lali karo keutamaane gurune. Enek santri lali biyen sing mulang gurune kok lho sing mulang. Dilalekno gurune. Fahuwa laim. Maka dia adalah orang yang dicela, kurang apik, tegese kurang apik. Ana diturui
Setiap mujahadah minimal kita bertawassul. Di antara yang kita hadiahkan Fatihah kita ya guru-guru kita. Gurumu Fatihah ono, gurune utamane tentu saja pendiri pesantren, tentu saja pengasuh pesantren. Itu di Fatihai. Di dalam sholat kita doakan. Wa yusannu lan disunnataken likulli musallin kanggone saben-saben wong kang salat apa assalamu niat salam ay niyatuhu tegese niat salam alaman ing ngatasé wong Sulaiman ala yaminihi kang tetep ing ngatasé tengene musalli bayane man min malaikatin halih tetep saking para malaikat wa muslimi insin lan pira-pira wong Islam saking menungso wa jinnin lan saking jin. Lah iso nalikane salam diniati niat uluk salam. Nek salamin nengen berarti yo ing ngatasé wong-wong kang ana tengene, baik itu malaikat atau para muslim-muslim lain yang kita sedang berjamaah dengan mereka. Wayan wilan niat nadban kelawan sunnah sopo al makmumu makmum bitaslimati kelawan salam sifati as-saniyati kang nomor loro niat ar-radda ing jawab alal imami ing atase imam ing kana lamuno ono sopo makmum ono iku an yaminihi saking tengene imam. Misalnya awakmu nang tengene imam, lah nalikane salam kedua madhep ngiwa berarti kan madhep imam, maka diniatkan untuk menjawab salamnya imam. Wa ing kana lan lamun ana sapa makmum ana iku an yasarihi saking kiwane umam saking kiwane imam fabil ula mongko kelawan salam kang pertama yanwi niat sapa makmum niat ar-radda ing jawabi alaihi ing ngatasi imam. Nek nang sebelah kiwane imam berarti kan nalikane salam pertama ke kanan itu kan kita melihat dan menghadap imam, maka itu kita niatkan untuk menjawab imam. Wa in kana lan lamun ana sapa al imamu imam ana iku kubalatahu tetep ing dalem nganceri musolli, nganceri makmum tegese nang ngarepe imame, bukan di sebelah kanan atau kirinya imam posisinya, tetapi di belakangnya nang gurine imam, nang gurine pas. Takhayyara mongko yo milih sapa makmum baina ayyan wiya ing dalem antarané yen to niat sapa makmum alaihi ing ngatasé radd alal imam jawabi ing ngatasé imam bil ula kelawan taslimah kang pertama awis saniyati utawa taslimah kang kedua. Wabil ula lan iku tetep kelawan taslimah kang pertama ahabbu utawi perkara kang luweh didemeni. Kalau posisinya di belakang imam, maka boleh niat menjawabnya dengan salam pertama atau salam yang kedua, tetapi yang lebih baik adalah dengan salam yang pertama. Lisabkiha krono disike ula, pokok perkara nek luweh dhisik iku umume ya luweh utama. Wa huwa bisabkin haizun tafdila mustaujibun thana'iyal jamila. Awake dhewe ngono karo wong tuwa sak apik-apik awake dhewe ora iso rumangsa luwih apik tinimbang wong tuwa. Lisabkiha wa yanwilan niat sapa al imamu imam niat al ibtidaa ing ngawiti alaman ing ngatasé wong Sulaiman ala yaminihi kang tetep ing ngatasé tengene imam ngawiti bil ula kelawan taslimah kang pertama. Waman lan wong Sulaiman ala yasarihi kang tetep ing ngatasé kiwane imam bisa niati kelawan salam kang
nomor loro. Waman lan wong Sulaiman khalfahu kang tetep ing dalem gurine imam bi ayyihima kelawan endi-endine taslimataini syaa karep sapa imam. Waradda lan jawab ay wayanwi al-imamul ibtida'a warradda bisa niyati kelawan taslimah kang nomor loro jawabi alal makmumi ing atase makmum alladzi kang sile alladzi ala yasarihi kang tetep ing atase kiwane imam. Alladzi sing kaya ngono iku ya alal makmumil ladzi oleh diterkib sifat naat oleh diterkib badal oleh didadekno sifat sebab apa? Sebab memenuhi syaratnya yakni makrifat tabi' dan matbu'nya makrifat al-makmum alladzi idza lam yaf'al ing dalem nalikane orang lakoni sapa makmum as-sunnata ing sunnah kambari bi an sallama kelawan yento salam sapa makmum qabla ayu sallima ing dalem sadurunge yento salam sapa al imamu imam salami asaniyata kelawan salam kang nomor loro walam yasbir lan ora sabar sapa makmum ila faraghihi sampai rampunge imam minha saking saniyah. Wa yusannu lanti sunnataken apa ayyan wiya yen to niat sapa ba'dul makmumina sebagian saking pira-pira makmum niat ar-radda ing jawabi ala ba'din ing ngatasi sebagian kang liya fayanwi mongko niat hi ing rad jawab sapa man wong Sulaiman ala yaminil musallimi kang tetep ing ngatasi tengene wong kang salam bisa niyati kelawan taslimah kang nomor loro waman lan wong Sulaiman ala yasarihi kang tetep ing ngatasi kiwane musallim bil ula kelawan salam kang pertama waman lan wong Sulaiman khalfahu kang tetep ing dalem gurine musallim wa amamahu lan ing dalem ngarepe musallim bi ayyihima kelawan endi-endine taslimataini syaa karep sapa wong man saakarep sapa man wal ula utawi kang pertama tegese salam kang pertama taslimah kang pertama iku aula luweh utama disabkiha krana luweh disike ula oleh disiine ula wal aslu utawi asale fi dzalika ing dalem mengkono sunniyati niyatil ibtida wa yusannu iku ya wa yusannu ayyan wiyal imamul ibtida wa yanwil imam al ibtida kena apa sih kok di sunnah non niat koyo ngono iku khabarul Bazzari hadis riwayatih Imam Al-Bazzar rupane amaro perintahna ing kita sinten Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam perintah an nusallima ing yanto salam sapa kita ala aimmatina ing atase pira-pira imame kita wa ayyusallima lan yanto salam sapa ba'duna sebagiane kita salam ala ba'din ing atase sebagian kang liya fi sholati ing dalem salat wa khabaru Tirmidzi lan hadis riwayat Imam Tirmidzi wa hasana lan ngasanaken sinten Imam Tirmidzi hu ing khabar an aliyin saking Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu rupane khabaru Tirmidzi kana ono sinten an-nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ono iku yusalli salat sinten kanjeng Nabi qabla dhuhri ing dalam sadurunge salat zuhur salat arbaan kelawan 4 rakaat wa ba'daha ing dalam sakwuse zuhur arbaan kelawan ping 4
tegese papat rakaat arba'an kelawan papat rakaat wa qoblal asri lan ing dalem sadurunge salat asar arba'an kelawan papat rakaat. Tingkai Kanjeng Nabi yafsilu halih misah sinten Kanjeng Nabi baina kulli rakaataini ing dalem antarane saben-saben rong rakaat dipisah bitaslimi kelawan salam alal malaikati ing atase pira-pira malaikat sifati al muqarrabina kang diparekake kabeh diparekake marang Gusti Allah wan nabiyina lan pira-pira nabi waman lan wong Sulaiman tabi'a kang manut sapa man hum ing malaikatil muqarrabin wan nabiyyin bayane minal mu'minina halih tetep saking pira-pira wong kang beriman. Wong-wong sing iman sing anut para nabi, anut dalane para nabi, termasuk wong sing disalami karo Kanjeng Nabi. Sing disalami karo Kanjeng Nabi, didoaaken karo Kanjeng Nabi. Faslun utawi iki iku fasal suwiji sifate fasal fi sunanin kang tetep ing dalam jelasake pira-pira sunnah. Sifate sunan ba'da sholati kang tetep ing dalam sakwuse salat wa fiha lan ing dalam salat wa yusannu lan disunnataken apa adzikru dzikir wa du'a ulan du'a. Sifate dzikir lan doa al-ma'thurani kang diriwayataken karone tegese diriwayataken saking Kanjeng Nabi akibas salati ing dalem sakwuse salat wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono adzikrul ma'thur astaghfirullah utawi zikir astaghfirullah sause salat istighfar salasan kelawan ping telu Allahumma antas salam Allahumma duh Gusti Allah anta utawi panjenengan iku assalamu dat kang selamat tegese selamat minan naqais dari kekurangan-kekurangan wa min kalan iku tetep saking panjenengan assalamu utawi keselamatan ay assalamah min kulli makruh diselamatkan dari segala hal yang kita benci kita takuti tidak kita inginkan untuk terjadi ndonga Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta tambah-tambah baguse panjenengan ya dzal jalali duh zat kang duweni keagungan wal ikrami lan mulyaake wat tasbihu lan maca tasbih salasan kelawan teluah salasina lan 30 membaca tasbih 33 wat tahmidu lan maca tahmid alhamdulillah kadzalika halih kaya mengkono salasan wa salasin wat takbiru lan takbir Allahu akbar arba'an kelawan papat wa salasina lan 30 au salasan utawa kelawan telu wa salasina lan 30 takbirnya boleh 33 atau 34 wa tamamul mi'ati utawi sempurnane 100 iku la ilaha illallah wahdahu la syarikalah maca la ilaha illallah wahdahu halih ijene Allah la syarika ora ana sekuton iku maujud lahu kagungane Allah lahu iku tetep miliki Allah al mulku utawi kraton walahu lan iku tetep kagungane Allah miliki Allah alhamdu utawi sekabehane puji wa huwa halih utawi Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji-wiji iku qadirun dat kang kuwasa. Mari subhanallah alhamdulillah Allahu akbar 33 kabeh ditutup la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa minhu lan iku setengah saking dzikir maksur Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik utawi dzikir Allahumma duh Gusti Allah a'in mungkin nulungi panjenengan ni ing ingsun nulungi ala dzikrika ing atase eling ing panjenengan wa syukrika lan syukur ing panjenengan wa husni ibadatika
lan baguse ibadah ing panjenengan diwaca ping 3. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kanjeng Nabi dawuh nang ngene Sayyidina Mu'ad ibn Jabal. Sayyidina Mu'ad didhawuhi, ya Mu'ad ibnu Jabal, inni uhibbuka faqul fi duburi kulli shalah Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. He Mu'ad bin Jabal, sak temene aku iku cinta maring sampean. Terus diparingi amalan karo Kanjeng Nabi. Iki sampean waca saben-saben sak marine salat, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Makanya terus hadis iki diarani hadis musalsal bil mahabbah. Cara riwayat-riwayat sanad iku nek ngijazai biasanya diarani hadis musalsal bil mahabbah sebab enek dawuh Kanjeng Nabi, inni uhibbuka wa qiraatul ikhlas lan maca surah al-ikhlas wal muawwidhataini lan muawwidhatain wa ayatil kursi lan maca ayat kursi wal fatihati lan maca fatihah. Iki nek tok amal no insyaallah karo Gusti Allah mesti dijogo. Diwaca kul huwallahu ahad, diwaca kul a'udzu birabbil falaq, diwaca kul a'udzu birabbin nas. Asline dubura kulli shalah, dalam setiap selesai salat. Utama-utamane sakwuse subuh karo sakwuse maghrib. Nah iso saben-saben salat. Kalau bisa setiap salat ini dibaca. Bukan hanya selesai salat subuh sama maghrib saja, selesai setiap salat. Wa minhu lan iku setengah saking az-zikrul ma'thur la ilaha illallah wahdahu la syarikalah utawi donga zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ila akhirih sampai akhire donga la ilaha illallah wahdahu la syarikalah bi ziyadati yuhyi wa yumitu kelawan nambahi lafaz yuhyi wa yumit. Sadurunge wa huwa ala kulli syai'in qadir lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Macane asran kelawan ping 10 ba'da subhi ing dalam sause salat subuh, wal asri lan sause salat asar, wal maghribi lan sause salat maghrib. Wa subhana rabbika rabbil izzati lan maos ayat subhana rabbika rabbil izzati ila akhir surati sampai akhir surah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. As-Saffat ayat 180. Wa ayatu syahidallahu lan ayat syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. Diwaca wa qulillahumma malikal mulki lan ayat qulillahumma malikal mulki ila bighairi hisab sampai bighairi hisab. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Disunnahno wa ghairu dzalika lan sakliyane mengkono zikir kabeh. Wakeh zikir setelah sholat banyak sekali. Tapi itu yang utama nek iso jangan ditinggalkan. Wis minimal kok zikire nang kene pesantren niku lah.
wirid ba'da shalah ing dalem pesantren. Bayane mimma saking apa-apa sinaima basatu kang wis beber sapa ingsun hu ing ma fi syarhi Mukhtasarir Raudhi ing dalam kitab syarah Mukhtasarir Raudh ma'a bayani tertibi sertane jelasaken tertibe wal akmali lan perkara kang luweh sempurna fihi ing dalem ma basatuhu, yakni kitabe jenenge Busyral Karim bi syarhi Raudhin Naim, yakni kitab yang ditaklif oleh Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Wa yusirru lan nglirihaken tegese ora maca banter bihi kelawan ma dzukira minadzikri wat du'a, yakni doa-doa semua itu yang dibaca hendaknya dibaca pelan. Sopo al-munfaridu wong kang salat ijen wal makmumu lan makmum khilafan halih bedani lima maring perkara silaima yuhimu kang nyiptokake apa silaima yuhimu kang nyiptokake hu ing ma apa kalamur raudhati dawuhe ana kitab raudhah illal imamah kejaba imam. Sifati imam al-murida kang ngarepake ta'limal hadirina ing mulang ing pira-pira wong kang hadir fayajharu mongko banteraken sapa imam ila ayyata'allamu sampai yen to padha belajar sapa hadirin. Jadi nek imam dibuanterno gak apa-apa, nek perlu nggawe speaker gawe belajari makmum-makmume. Tapi makmum iki awake dhewe sering nek maca kliru sebab mung krungu teko imam, ora maca tulisane langsung. Mujadah iku lak enek sing kliru-kliru. Sebab apa? Sebab apale teko ngrungokno. Iku perlu ditasih kembali dengan membaca. Wa alaihi lan ing ngatasé al-imam al-murid ta'limal hadirin humilat ditangguhake diarahake apa ahaditsul jahri pira-pira hadis banteraken bidzalika kelawan mengkono-mengkono azkar lan ad'iyah. Kanjeng Nabi ku sering-seringe banteraken nek wiritan. Ing dalam hadis riwayat sahihain Bukhari Muslim Kanjeng Nabi sering di dalam waktu-waktunya itu mengeraskan suaranya ketika membaca wirid atau zikir setelah sholat. Maka itu diarahkan li ajli ta'limihim untuk mengajari para sahabat, mulang para sahabat. Lakin angin tetap ini istab'ada milang-milang adoh hu ing hadzal hamal humilat sinten al-Adra'iyu Imam Adra'i waqtarolan milih sinten Imam Adra'i milih nadbaraf il jamaati ing sunnai oleh banterakene jamaah perkumpulane wong banteraken aswatahum ing pira-pira swarane jamaah banteraken bidzikri kelawan zikir. Jadi nek dawuh Imam Adra'i pendapat yang dipilih oleh Imam Adra'i yo tetep ae pokok disunnahno raf'ul jamaah aswatahum bidzikr. Jadi tegese banteraken iku lak ora mek dirungokno kupinge dhewe, wong liya kira-kira yo krungu. Iku definisine banter. Bukan hanya didengarkan oleh dirinya sendiri. Daiman halih selawase wa yuqbilu lan madhab sapa al imamu imam nadban kelawan sunnah madhab alal ma'mumina ing atase pira-pira makmum fi dzikri ing dalam zikir wa du'a ilan du'a akibas sholati ing dalam sause salat wa dzalika utawi mengkono iqbalul imam alal ma'mumin. Piye maksude madhab iku bihaitsu yaj'alu kelawan sekirane ndadekaken sinten imam ndadekaken yasarahu ing kiwane imam didadekaken alal mihrabi ilal mihrabi maring mihrab wa yaminahu
lan tengene imam ilaihim maring makmumin. Cara nang Indonesia imam iku yo madhep arah lor, madhep lor. Dadi kiwane imam didepno nang kene mihrab. Mihrab iku apa? Panggonan pengimaman iku mihrab. Tengene imam didepno nang kene makmumin. Maka ya dihadapkan ke utara cara nang Indonesia. Imamnya madhep ke arah utara antara timur dan barat. Sebelah kirinya diarahkan barat, sebelah kanannya dihadapkan ke timur. Madhep lor cara nang Indonesia. Makanya senangkan kabeh kan ngono. Memang sunnahnya seperti itu. Di sini pun juga seperti itu. Wa in kana senajan to ana sapa imam ana iku bil Masjidin Nabawi, ana ing dalem Masjid Nabawi. Meskipun di Masjid Nabawi, tetapi ya yang dipilih oleh Al-Imam Ar-Ramli ketika di Masjid Nabawi adalah berbeda. Yakni ketika di Masjid Nabawi maka mihrab berada di sebelah kanan dari imam. Mihrabnya nang sebelah kanan. Makanya didhawuhna nang kene suwijine bait wa iyakun bi Masjidil Madinah falyaj'alan mihrabahu yaminah. Kecuali kalau berada di Masjid Nabawi maka mihrabnya, tempat pengimamannya adalah di sebelah kanan dari imam, selainnya di sebelah kiri. Likayyakuna fid du'a mustaqbila khaira syafi'in wa nabiyyin ursila. Agar ketika posisinya seperti itu, yakni makmumnya di sebelah kiri imam, mihrabnya di sebelah kanan imam, berarti imam ketika berdoa menghadap khaira syafi'in wa nabiyyin ursila, madhep nang kene makbaroe Kanjeng Nabi, madhep nang Kanjeng Nabi. Sebab engko nek posisi sunnahe kaya dene sing asal ya iku lak iso membelakangi Kanjeng Nabi, lha iki dianggap kurang sopan. Kurang sopan. Makane nang PA iku jane rada-rada piye. Tapi saiki santri rada-rada ngladur iku ya rada apik saiki. Sebab nek santri sopan-sopan wah saiki diarani perbudakan. Jadi aku rada-rada seneng nek santri nglawajer. Nang ngene makom wis ngladur ngono wis ame ngomong sembarang kalir. Coba kalau kita melihat di Dunglo nang ngene Dunglo misalnya. Wah nek kok cedhek makome Mbah Yai, sopan temenan. Sopan temenan. Ya sebab kita itu meyakini para aulia Allah, yakni para syuhada, utamane syuhada ilmu, wong sing sak urip-urip nyebarno ilmu, iki hakikate ora sedo hakikate, jasadnya saja yang meninggal. Sopan-sopan, sopan-sopan, menjaga kesopanan, mura'atul adab. Begitu juga ketika seorang imam menjadi imam di Masjid Nabawi, maka sing kudune madhepe cara nang Indonesia iki ya, cara nang Indonesia madhepe ngalor dadi madhep ngidul. Tujuane pokoknya orang membelakangi Kanjeng Nabi. Sebab sebagian ulama mengatakan pendapat yang dipilih oleh Al-Imam Ar-Ramli sebagai bentuk ta'adduban, menjaga adab, maka agar tidak membelakangi Kanjeng Nabi. Kok sawangane piye membelakangi Kanjeng Nabi? Wa qaulu Ibnul Imati utawi dawe Imam Ibnul Imad, dawuh yahrumu haram, maqulul qaul, dawuh yahrumu julusuhu ing dawuh yahrumu haram apa julusuhu lungguhe imam fil mihrabi ing dalem mihrab iku mardudun ditolak, iku mardudun ditolak. Wa yundabu lan disunnataken fihi ing dalem zikir
yakni ngersakaken sinten kiai musannif fi dzikri ing dalem dzikir alladzi kang sile alladzi huwa kang utawi alladzi iku du'aun du'a wa fi kulli du'ain lan ing dalem saben-saben du'a apa raf'ul yadaini ngangkat tangan loro lil ittiba'i krana arahi manut. Nek ndonga disunnahno ngangkat tangan sebab Kanjeng Nabi dawuh inna rabbakum hayyun karim yastahyi min abdihi idza rafa'a yadayhi ilaihi ayyaruddahuma khaibataini. Gusti Allah iku zat kang banget lumane ya isin. Tegese Gusti Allah iku isin nalikane enek kawula ngangkat tangan lorone njaluk nang Gusti Allah, terus karo Gusti Allah dibiarkan dalam keadaan kedua tangan itu kosong. Sifran kosong. Tegese mesti diparingi karo Gusti Allah. Makanya terus disunnahno untuk mengangkat kedua tangan. Walau fuqidat lan lamuno disepekake apa ihdayatihi salah sijine tangan lorone wong au kana utawa ana iku biha tetep kelawan ihdayatihi apa illatun loro ya rafa'a mongko ngangkat sapa wong al ukhra ing tangan kang liya. Misale tangan sijine loro ya sing tangan siji sing gak loro. Wa yukrahu lan dimakruhaken apa raf'ul mutanajjisati ngangkat tangan kang kena najis walau bihailin senajan to iku kelawan aling-aling. Takdirno dhewe ya kana sak isime apa kira-kira. Wa ghayatur raf'i utawi katoke ngangkat iku hadwul mangkibaini nganceri pundak loro illa idastadda kejaba ing dalem nalikane banget apa al amru urusane. Maka ketika sudah istaddal amru maka tidak ada batasannya. Bahkan dikatakan bal yarfa'u wa in jawazatar ra'sa. Kok umpama ngangkat tangane sampai ngluwihi sirah iku ya ora apa-apa. Nalikane sing dijaluk iku wis perkara sing genting nih. Mbah Yai itu dalam satu foto yang masyhur itu kan ada keadaan ketika mengangkat kedua tangannya, Mbah Yai ngangkat astane tinggi-tinggi. Itu berarti istaddal amru. Kala ngendika sinten Al-Ghazali Imam Ghazali ngendikane wala yarfa'u lan ora ngangkat sapa wong basarahu ing peningale wong ila sama maring langit. Wa tusannu lan disunnataken apa al isyaratu isyarah bisababatihi kelawan drisi penuh duwe wong sifati al yumna kang tengen. Wa tukrahu lan dimakruhake apa isyarah bi isba'aini kelawan driji loro. Dadi nek donga iku karo driji penuduh sing tengen jari telunjuk yang kanan tangan kanannya itu memberikan isyarah karo nduding. Sing tengen ae sing kiwa gak usah. Satu saja. Tsumma mashul wajhi tumuli disunnataken ngusap wajah bihi kelawan yadaini jika memungkinkan. Jika tidak memungkinkan maka ya cukup dengan satu tangan, pokoknya diusap wajahnya setelah berdoa dengan tangan yang kita jadikan untuk berdoa, wasilah untuk berdoa. Wamsahu bihima wujuhakum. Meskipun hal ini dianggap sebagai bid'ah oleh golongan sebelah, termasuk bid'ah yang ngusap wajah nalikane sak badane donga. Lil ittiba'i krono arai manut wa yundabu lan disunnataken fi kulli du'ain ing dalem saben-saben donga. Apa ad-da'awatu pira-pira donga sifate al-ma'thuratu kang dinukil diriwayataken anhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi adiyatihi ing dalem pira-pira dongane Kanjeng Nabi wahia
utawi ad'iyah donga-donga sing ma'thurah minan nabi iku kathiratun akeh yadhiku halih rupek apa nitaqul hasri sabuke ngringkes anha saking ad'iyah. Wah akeh dungane Kanjeng Nabi saking akeh wis wangel diitung. Ai taharriha tegese niti-niti da'awat wal i'tina'u lan merhateaken biha kelawan da'awat limazidi barakatiha krana tambahi barokahe da'awat tegese da'awat ma'thurah wa dhuhuri ghalabati raja istijabatiha lan jelase nglindihe ngarep-ngarep disembadanine da'awat bibarokatihi sebab barokai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min halan iku setengah saking ad-da'awat al-ma'thurah Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatik utawi donga Allahumma duh Gusti Allah inni sak temene ingsun iku as'alu nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan nyuwun mujibati rahmatika ing pira-pira sebab rahmati panjenengan. Apa sebab rahmati Gusti Allah? Ya perkara-perkara kang sae, perkara-perkara kang majibake wong sing ngucapno perkara iku kalimat-kalimat yang menjadikan ketika diucapkan oleh seseorang akan dirahmati Allah. Wa azaimi maghfiratika lan pira-pira ibadah fardu kang nekaake maghfirahe panjenengan. Pira-pira ibadah fardu kang nekaake ngapurane panjenengan. Ibadah-ibadah fardu kok dilakoni kate nekakno maghfirahe Gusti Allah. Wassalamatalan selamat min kulli itsmin saking saben-saben dosa wal ghanimatalan jarah min kulli birrin saking saben-saben kebagusan wal fauzalan merkoleh bil jannati kelawan surga wan najatalan selamat minan nari saking neraka. Dungane Kanjeng Nabi. Wallahumma inni a'udzubika lan donga Allahumma duh Gusti Allah inni sak temene ingsun iku a'udzu nyuwun paureksa ingsun bika kelawan panjenengan minal hammi saking susah wal huzni lan ya saking susah wa a'udzu lan nyuwun paureksa sapa ingsun nyuwun perlindungan sapa ingsun bika kelawan panjenengan minal ajzi saking apes lemah yakni al ajz adalah fi'lil ajaz ay ajaz an fi'lil ma'murat wajtinabil manhiyat. Sing diarani ajaz iku adamul qudrah alal khair. Pengen nglakoni apik tapi ora iso, ora mampu, iku jenenge ajaz. Wal kasalilan saking males, yakni males nglakoni kebagusan ma'al qudrah ala amalih padahal kekuatane eneh. Jenenge kasal iku duwe kekuatan tapi ora duwe kemauan. Itharon li rahatil badan alat ta'ab sebab ndisikno pokok awake enak ora gelem rekoso. Iki jenenge kasal. Penyakit santri kasal iki. Kasal iku cek duwe kekuatan badane tapi kurang kuat himmai itharan lirahatil badan. Pokoke sing dipilih iku piye awake penak, piye awake seneng, alat ta'ab ora gelem rekoso. Ngantuk, turu, kesel, bolos. Pokoke piye penake ora gelem rekoso. Jenenge kasal. Wa a'udzu lan nyuwun perlindungan sapa ingsun bika kelawan panjenengan minal jubni saking jereh, wedi, licik, wal bukhli lan medhit, wal fasyali lan gagal, wa min ghalabati daini lan saking nglindhihe utang, wa qahrir rijali lan maksane pira-pira wong lanang duwe utang akhire tunduk karo wong.
ghalabatir rijal, dikejar-kejar karo wong sing diutangi sebab duwe utang. Allahumma duh Gusti Allah, inni satemene ingsun iku a'udzu nyuwun paureksa ingsun bika kelawan panjenengan min jahdil bala'i saking bangete cuba wa tarakis syaqa ilan nemu cilaka wasuil qadha ilan olone pesten iku apa ya takdir kepastian dari Allah al qadha wasyamatatil a'da ilan bungae musuh iku piye ya bungae musuh nalikane awake dhewe susah. Awake dhewe susah, wong sing gak seneng karo awake dhewe seneng. Nek awake dhewe seneng, dadi susahe musuh, termasuk perkara sing diisti'adzai karo Kanjeng Nabi. Wasyamatatil a'da wa min halan iku setengah saking adiyah ma utawi donga sine mamarro kang wis klewat apa ma akhirat tasyahudi ing dalem akhire tasyahud. Rupane mamarro Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik wa yusannu lan disunnataken fi kulli du'ain ing dalam saben-saben doa apa alhamdu muji tegese muji Gusti Allah awalahu ing dalam kawitane doa wal afdalu utawi kang luweh utama iku taharri majamihi niti-niti pira-pira nggon kumpule alhamdu kalhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu kaya dene alhamdulillahi hamdan kelawan pujian sifat yuwafi kang bandingi apa hamd ni'amahu ing pira-pira nikmate Gusti Allah wa yukafi lan bandingi apa hamd mazidahu ing nambaine Gusti Allah ing ni'am ya Rabbana duh pangerane kita laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdu utawi sekabehane puji kama yang bagi kaya dene oleh prayoga apa alhamd prayoga li jalali wajhika maring agunge zate panjenengan wa azimi sultani kalan agunge keratone panjenengan. Al-Fatihah. Ya syafi'al khalqi salatu wassalamu waslahu wa nahahu ajrini faqad lam ta'fatu rabbina wa lisani ya sayyidi syawaka fa in tarda kuntu syahsana ya sayyidi ya Rasulullah ya sayyidi ya Rasulullah ya sayyidi ya Rasulullah ya ayyuhal salamun عليك ربني بإذن الله وانظر إلي يا سيدي بالنظر وصلة للحضرة العالية. الفاتحة. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Alhamdulillahirabbil alamin wa minkum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.